Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rian Setiawan, saya dari Lampung. Saya mainkan lagu Akhire Pisahan. Selamat mendengarkan. Titip kembang iki tinggi wong sing tak tresnani, dijogolan aja nganti ilang. Masyora sesandingan, ning ati tetep sayang. Ning burimu aku wis berjuang. Nanging apa kabeh iki ra ono artine, kowe milih ninggal tresno tulus sing tak jaga. Kembange wis layu kaya janjimu ning aku. Tresnoku wis ilang, kabur kaya layangan. Kowe sing tak sayang, akhire pisahan. Tak coba nglaleke kenangan sing gawe aku lara. Ikhlas kowe lunga, aku ora apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ajis Anugrah, asal Kota Bandung, Provinsi Jawa Barat. Untuk para dewan juri, selamat menyaksikan. Suara angin, angin sing ngerindu ati, ngelingangke sliramu sing tak tresnani. Pingin nangis ngetoke eluh ning pipi, suara weruh senajan mung ono mimpi. Ngalem ning dadaku, tambah nono rasa kangen ning atiku. Ngalemo ning aku, ben ra adem kesiram udan ning dalu. Banyu langit sing ono dhuwur kayangan, waktu gede kalingan mendunge udan. Telesono atine wong sing kasmaran, setyo janji seprenetan sakelingan. Ademe Gunung Merapi purba, melu krungu suaramu ngomong ke opo. Ademe Gunung Merapi purba, sing ning larang Wonosari Yogyakarta. Terima kasih.